Niwang Sukmana mangadili nuwe. Ana sasmintane ingsun jagat jembare ora jamak. Wilujeng parawuhipun. Ah, blegek kugek sadulita mel. Bagong slamet tekane bapakmu nering sambikala. Pudya pangastawaku wae tampanana. Dole kula pundi nggo jimat ndayanana ing kasantosan pangestunipun bapak amawahana kabagyaning gesang kula nggih Pak. Iya. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah. Wis ora kurang kepenak suwane bapak. Ana ing Pringapus kene, Bagong. Aku seneng. Karepku kowe saben dina ya nganggo tata krama kaya ngono kuwi. Ora pendak-pendak karo bapak nih kok kurang ajar. Ngundang bapak iki mujudake suwijining kanugrahan tumraping wong tuwa. Iki pendak-pendak ngundang wong tuwa akeh wong barang ya semar semir. Nyun ngapunten nggih Pak sedaya karepatan kula. Iya ora dadi apa. Wong ki apik-apike wong ki nek gelem ngakoni luput kuwi wis becik-becike menungsa. Pangestunipun Bapak mugi-mugi kula tansah sae, Pak. Iya. Kamas Nala Gareng. Wilujeng rawuhipun Kamas. Waduh. Biasane nyeluk aku ki Tekle upawa Brejing ngono kok saiki kok Kang Mas. Slamet tekaku le. Pamujiku tampanana ya, Gong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ing kasantosan. Dipun sekecakaken nggih, Kang Mas. Iya wis ora kurang kepenak. Kang Mas Petro, bekti kula nggih, Kang Mas. Ya tak tampa cah bagus. Pangestune Masmu wae tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ing kasantosan. Bagong, dalem, Mbak. Aku kaget kok ora kaya adat sabene. Kowe iki pendak-pendak duwe pepinginan mesti sowan ning Karang Kadempel. Ning kok ora kaya dina iki. Kowe kok nyebar undangan. Bapakmu tok paringi undangan, kaget aku. Undangan kok nyilih undangan kampung. Mongko mbok nggo perlumu dhewe iki eneng apa? Kowe arep ngopo? Kowe arep kepiye? Bapakmu tuturana, Bagong. Nek pancen kowe duwe gegayuhan, saora-orane wong tuwa ki mesti mbantu. Saora-orane wong tuwa ki mesti melu uyung-uyung nganyeng kuyung. Iki eneng apa? Lah kok dadi kawula sak Pringapus mbok lumpukke? Kabeh padha andher ning sak jabaning pendopo padukuhan iki. Sirmu piye? Karepmu apa? Nika malah wonten sing pun lunga kawulane, Pak. Ya wis ben ora apa-apa, mbok menawa ora sarujuk karo penemumu. Nggih. Ingkang sepisan kula ngaturaken anu napa jenenge atur panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngersanipun Bapak Semar, Kamas Gareng, Kamas Petruk ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing sudung kula, Pak. Iya. Pripun, Pak? Wonten undhakane ta omah kula? Ya syukur. Tegese leh kuwakon kowe nyelengi kuwi wis tok lakoni. Ora nyono lah kok. Saiki kowe duwe pendopo. Nggih, Pak. Pangestunipun iki le ipil-ipil. Iya, syukur Bagong, syukur. Ndungkap adicara ing angka kalih. Inggih menika estunipun wonten wigatos. Kula ngaturi rawuhipun Bapak wonten ing anu pundi menika Pringapus padukuhan kula. Sepisan kula kepengin Bapak menika prisa omah kula. Merga Bapak niku arang-arang tekan nggen kula sing ditekani mung omahe Gareng karo omahe Petruk. Nek kon rawuh teng nggen kula niku sok males. Merga akeh kewajiban. Mula dina iki tak selakke tekan kene iki jane karepmu apa, sirmu piye? Niku jane bener, Pak. Kula tak rasah basa ya Pak angel banget ya sak karepmu. Iki jane pancen bener, Pak. Bapak tak aturi rawuh mrene iki
Aku arep ngaturake gegembolaning rasaku. Kok kaya wigati temen iki. Bagong kok ngaturke gegembolaning atimu iki wigatine apa? Nang bapak ampun kaget. Ora arep kaget. Engko ndak malah jantunge kumat. Iya, wis kage matura. Semono uga kowe ya, Reng. Waduh, kamase wis ilang terus. Ming sedhela ya ora apa-apa. Oh iya terus. Coba piye arep ngopo? Sadurunge aku ngandhakake apa wigatine to, Pak? Bapak tak suwun sing kepenak lenggah ya. Iya wis ora kepenak. Gareng ya tak suwun sing kepenak, Petro ya tak suwun sing kepenak. Pokoke digawe lomba penggalihe. Iya. Nek perlu rada maju, Pak. Soalnya aku ngerti nek bapak wis rada budheg. Mula nek nganti aku omong oke-oke wis kebacut omong bapak ora iso nampa omong aku kan percuma, Pak. Iya. Rada maju ora apa-apa, lincake digeret. Iya. Matur nuwun, Bagong, matur nuwun. Heeh. Mengko nek aku omong nek ana nom-noman sing padha ngaturi unjukan daharane ngarepe bapak monggo diselenggarake kanthi sak merdekaning penggalih ya, Pak. Iya. Apa kowe iki ndapuk sinoman barang? Welo. Padake cah tipis. Piyai semene ya sugo kabeh, Pak. Iya. Lah kok urung metu-metu, urung tuku. Urung tuku kok domongke ora. Sabar. Wong sabar iki jembar penggalihe. Iki ngene ya, Pak. Aku kuwi duwe niat, Pak. Duwe niat apa? Aku kira dadi pengareping kampung. Saora-orane arep anakmu kaya ngene iki anakmu iki dukuh. Heeh. Lah iki jane aku ora wis rampung lek dadi dukuh. Mergo aku wis nyelekke pakaryanku iki. Aku ki wis tuwa, sing enom-enom kuwi wis isih luwih pinter, iso tumangkar pikire, iso luwih dadi jalaran pedukuhan Pringapus iki maju. Iya. Wong ki nek wis ngrumangsani ora iso mikir, awake wis kendho, ragane wis nglokro. Kuwi ora usah dadak kudu tetep budidaya. Ning diselehke luwih apik. Mengko sing enom-enom sing bakal ganti kuwi malah luwih prayoga. Ning kocapa ternyata wong kene ora ana sing gelem genteni aku, Pak. Mula aku didaulat tetep dadi dukuh meneh periode 2019 nganti 2224. Suwe men. Ya karang dukuh ki suwe. Iya ora apa. Bareng ngono aku terus duwe ide. Gandeng kawula sak pedukuhan Pringapus ki pancen setuju aku dadi dukuh. Tur to nek aku dadi dukuh ki wis ora ana kerusak, ora ana keramaian, ora ana regejegan, kabeh padha sayuk rukun manunggal tetunggalan. Apa sing tak dawuhke iki mesti dadi leksanane. Ayo, Ca, ayo Mas, ayo Dik, pendak seminggu ayo padha resik-resik. Saluran kali do diresiki kabeh. Mula bapak mesti gumun. Mlebu dusunku kene iki tak ketok resik to, Pak. Wadah uwohe kabeh tak padha, tak cet. Ora ana wong wani mbuang plastik sembarangan ora ana. Mergo nang pedukuhan Pringapus kene iki nek nganti mbuang sampah sak penake dhewe mesti entuk hukuman. Didenda karo masyarakat. Wis dadi pasurjar-surjas apa, Pak? Alon-alon. Kalang cangkeme kekambane. Pasar rujukane kawula. Iya. Kali-kali ya resik. Beh, aku liwat kali sing arep mlebu nang kene mau lah kok dadi saiki bening. Uwuh-uwuh do diresiki. Ngono. Ora entuk buang uwuh sembarangan. Kudu nang nggone. Lah, uwuh-uwuh mau dimanfaatke karo para kawulaku. Kuwi didadekke pupuk. Uga ana sing didadekke srana iso dadi wujud geni sing iso nggo godhog wedang. Weh. Lah kok malah mletik. Pikiranmu malah tekan semono. Sing mikir dudu aku mung melaksanakan. Sing mikir ya para-para nom-noman sing pancen pinter-pinter. Pendidikane dhuwur-dhuwur kuwi tak salurke tak
sampaikan ke masyarakat saiki wis dadi sing kepenak. Iya. Kaline resik to, Pak? Mula aku nggone kana tulisane pinggir kali kae saiki wis do ngerti karo kahanan lingkungan sing kudu resik. Kawulaku ora ana sing padha BAB nang kali iki wis ora ana, Pak. Syukur merga kaya ngono ku ya marai reget kudu duwe papan pambuangan sing apik sing becik. Betul. Syukur dole. Saploke aku sak keluarga ora BAB nang kali, kaline resik, Pak. Wah, ya mendheke sak keluarga kok. Mula kok ya iki kawulaku ki do njaluk apa? Njaluk supaya Karang Pradusunan Pringapus kene iki supaya luwih terkenal, supaya luwih apik, supaya luwih becik. Mula tak canangke dadi dusun budaya. Waduh. Siji dadi dusun budaya, loro dadi dusun wisata. Kudu duwe papan wisata sing apik, sing becik. Pereng kidul desa kae wis dibangun karo para nom-noman. Saiki iso dienggo papan dienggo ngenggar-enggarati nyawang pemandangan, iso dienggo apa kae Pak nek foto raine dhewe apa? Ngilo. Selfie. Waduh Bapak barang ngerti selfie. Gleleng tenan Semar iki. Saploke nyekel HP iki aku ya ngerti selfie. Kuwi dadi papan wisata. Iki Padusunan Pringapus kene arep tak bangun meneh, Pak. Bangun seranane. Seranane arep tak bangun ya lahir ya batin. Ya lahir kuwi wewangunan sing kasat mripat, batin kuwi wewangunan sing apa jenenge kuwi? Pembangunan batin kuwi pembangunan morale para kawula. Niatku pancen ngono. Aja ndok anggap Bagong iki sane ming sembrono, aja mbok anggap Bagong iki sane ming kurang ajar, ora. Aku nek nata kawula sak padusunan ya lahir batin. Merga kuwi kewajibanku. Wah. Ora nyono. Lah kok dadi kowe malah pinter beda karo kakang-kakangmu. Kakangmu ki ya dadi pengareping padusunan ning kok dusune saya reget, saya sak karepe dhewe. Tergantung SDM, Pak. Gareng karo Petro ya SDM rendah. Nek Bagong ki SDM nun sewu arep meng kaya ngene, ning iki uteke utek insinyur, Pak. Mula ora aneh nek aku ki duwe ide-ide yang cemerlang sing iso memajukan padusunan. Syukur. Ngene ya, Pak. Aku tak matur. Ya. Matur gage. Kowe kandha karo aku mengko nek aku nek iso tak bantu karo kowe. Dene ora iso wong tuwa ki ya isane ming bantu donga. Waduh. Nek ming bantu dongae kene ombyokan, Pak. Kawulaku kabeh do ndonga kabeh. Aku iki ndonga ora tau kabul. Ndongake aku ndongake gareng ndongake Petro iya. Ken biyen rekoso terus ora tau ana kepenake. Aja sembrono. Dongane bapak kuwi mandi. Tak suluk sik ya, Pak. Iya. Handra ingkang puspita rum kasilring samirana mrih sekar kadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya oh
dandani omong aku ngarep mau, Pak. Nek wewangunan lair ki gampang. Anggere para kawula padusunan ki padha sayek manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Sing jeneng bangun apa-apa ki barang sing abot dadi enteng, sing angel dadi gampang. Kuwi nek kabeh disengkuyung dening para kawula. Lah syukur dene apa sing tak jangka wis iso kasembadan. Iya. Dalan-dalan ning omahku ning pedusunanku ya kabeh tak cor. Ora kok nyuwun pambiyantuning para Pandhawa sing dadi juragane awake dhewe ning kabeh swadaya. Kawula urunan sing mampu urunan semene ya semene, sing luwih akeh ya ditampa. Mengko digarap bareng-bareng kuwi pembangunan lair ketoke wis mlaku kanthi rancak. Syukur Bagong. Aku kok dadi kleru biji karo awakmu ya. Mula aku wegah tekan kepring apus kene merga pendak-pendak aku kuwi gumono ning pikirku Bagong kok dadi pangareping para kawula. Kawulane mesti pating slebar ora karu-karuan, dusune ya mesti ora temata. Ning bareng aku mlebu kene, anak telu sing iso disawang nggone minangka dadi pangareping pedusunan kok ming kowe Bagong. Matur sembah nuwun, Pak. Kabeh iki ya merga saka nggone nggonku ora kok pikir aku dhewe ning disengkuyung tangga teparo sanak kadang mitra kawruh. Iya, bener. Sateruse. Nah, sing arep tak dandani iki batine para kawula, Pak. Batine piye para kawula? Karang sing jeneng dusun ki ya kadangkala ora kok wong pribumi tok sing sok teka utawa sing manggon. Heeh. Ning pancen kadangkala nuwun sewu. Ya ana pendatang tegese wong saka liyan daerah sing mlebu ning padusunanku. Kadangkala wong-wong kuwi mau sosok nuwun sewu, ana sing nggawa pengaruh apik, ana sing nggawa pengaruh elek. Iya. Ha, iki kacarita dusunku ki pancen ya saperangan wis rukun wis apik, ning suwe merga ana pengaruh sing elek saka njaba kuwi. Saiki rada renggang, saiki rada ora prayoga, Pak. Mula aku duwe niat mbalekke kerukunaning wargaku ana ing dusun Pringapus. Mula aku duwe niat kepengin bangun desa Pringapus ya dusun Pringapus kene, Pak. Lah kok kowe kaya meri karo aku. Pendak-pendak Semar bangun Karang Kadempel kok saiki Bagong bangun desa Pringapus. Sing dadi lakon ya ora mung kowe tok, Pak. Aku ya iso dadi lakon. Tergantung permintaan. Nah, penjalukane kaya ngene iki piye carane supaya iso ngaturake mula aku pengen bangun batine para kawula supaya tetep ruket karo padusunan sing dilenggahi. Merga nek wis lenggah nang padusunan Pringapus ki Pringapus dadi bumi wutah getih, dadi bumi sing wajib didepani, sing wajib dibelani. Ha ta Mir? Lah kok Mir meneh? Ha ta Pak? Terus mula aku pengen supaya dusun iki iso reja. Aku terus nalika semana nglakoni tapa. Weh, kowe tapa? Semedi, Pak. Nang endi? Ya nang omah. Ora lunga nang ndi-ndi, ning aku nglakoni ora turu sewengi nutuk tekan biar gagat bangun esuk nyarengi adan subuh. Kowe entuk sasmita apa to, Le? Sasmita sing tak tampa nalika semana gawang-gawang capet-capet tak rungokke saka jrono omah ki ning jaba ki kaya kumrusak angin gedhe terus mbarengi eneng swara. Weh. Suarane piye? Tengah wengi jam 12:30 lho, Pak. Suarane lamat-lamat tak rungokke suarane kaya kuwi kirek. Udu sasmita to? Udu. Bar kuwi Mir. Bar kuwi eneng sasmita swara. Kaya wong nyuwara nganggo sound system. Gumuntang ana ing tawang. Tak rungokke dusunku iki sarja. Lemah ripah gemah. Gemah.
Udu lemah, udu. Gemari paloh jinawi karta tata turaharja nek kudu disarati kudu ditumbali. Tumbale apa? Apa to kae lali aku. Ora tak catet soalé Pak. Dieling-eling, dieling-eling. Kuwi mergo nek nganti sasmita tenan nek ora tok lakoni ora apik kedadiane. Ning nek kowe kelingan kuwi sasmita tenan ucapno mengko nek bapakmu iso budidaya tak budidayake. Dieling-eling Gong. Waduh ayo wis lali Dek kapan to? Malam Jumat Kliwon wingi. Oh, malam Jumat Kliwon iki to. Heeh. Aku jan nglakoni tenan. Wit sore ora madang aku rek. Arep maghrib kae aku ora madang, ora ngombe. Oh, ya syukur. Adate kowe nek tengah wengi iki gawe mie goreng. Ayo kuwi sore ora madang jam 2:30 gawe mie. Njuk lis prihatin ki ya apa aku tak takon. Prihatin kok gawe mie. Seneng nyatane ya entuk sasmita kok. Ha iya sasmitane apa iling-ilingen. Ngono nek bapak iso bantu barang rak prayoga to, Gong. Suarane seru tur gedhe lho, Tru. Suarane sapa ya? Lah aku ora ngerti. Kok takon aku. Ngene oh ngilahing. Wah, nganggo ngilahing iki dewa. Sajake bareng karo angin kok Bathara Bayu ya? Ora. Udu. Dewaning Maruta ora Bathara Bayu to, ning ketoke udu. Gong, nek dusunmu arep apik, dusunmu arep becik, penjangkamu iso kelakon. Dusunmu iku kudu tok wenehi tumbal. Tumbal apa le? Kewan apa piye? Udu. Apa ki jenenge? Buah-buahan to, Tru. Tumbal kok buah-buahan. Heeh, wong cebute muni buah-buahan kok. Plem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Gregah esuk bar subuh adus nyangking pit aku, Pak. Golek nang pasar buah ki ora ana blas. Plem pertangga jiwa jambu diponirmala ki ora ana. Nganti aku ngomong karo bakule, nek wonten kula tuku pinten-pinten kula bayar kenceng. Ning ora ana, Pak. Nah, iki bapak iki rawuh mrene tak suwuni prisa. Jambu diponirmala plem pertangga jiwa kuwi asline eneng apa ora? Tukule nendi nek ana omong aku tak nembung karo sing duwe jambu utawa sing dipelem. Nek ora entuk tak colonge. Nek syarat ki aja dicolong Gong ora mandi ora, ditembung sing apik-apik. Lah kok dadi sasmita sing tok tampa kaya ngono? Eneng ora ya, Pak? Ana. Nendi kuwi? Kuwi ora gumlarane ing jagat. Lho. Ora gumlarane ing jagat, ora. Ning kuwi tukule mapan ana ing kayangan. Kayangan endi? Suralaya. Waduh. Gale opek piye, Pak? Mongko tekan kono wae radong aku. Mongko dadak munggah gunung dhuwur banget jare. Iya. Kayangan Suralaya. Kuwi sing duwe Bathara Guru. Kuwi dhaharaning para dewa. Dewa iki ora mangan sega, ora mangan beras. Ning pangane wujude jambu diponirmala pelem pertangga jiwa. Terus aku saiki tak takon, kuwi piye carane njaluk kuwi Pak? Kuwi ora gampang, kuwi angel. Ya nek Bathara Guru kuwi ngeparengake, nek ora ayo. Lah arep piye lek arep njaluk? Wong sing duwe panguwasa Bathara Guru. Ya nek diwenehke, nek ora rak malah cilaka to nggonmu bakal mbangun pringapus kene iki ora bakal kelakon. Lah nek nganti aku ora kelakon aku wirang no. Isen aku. Pengareping para kawula wis dipasrahi, iki wis mathuk, wis sarujuk. Wong sak padukuhan masrahke karo aku, kok nganti ora kelakon gayo. Pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Ayo isen aku mir. Mir meneh, Pak. Piye wis gayangno? Lah saiki ngene. Aku tak takon karo kowe. Jare kowe iki dewa, Pak. Hah? Pak, jare kowe iki dewa. Biyen aku dewa. Ning sadurunge wujud kaya ngene iki pancen aku dewa. Mbok kowe sing munggah ning kayangan. Bantu karo anakmu Bagong.
Terus kowe nembung karo Bathara Guru. Ora tepung karo Bathara Guru. Ombyake kawula pring ngapus ki aja ngandhake Semar ki dewa. Ketoke kae disawang pusaka isa kandha jimat sing bisa jengat ngucap. Ngawur. Jimat sing iso ngucap, ha. Ya sing do ngomong pancen kaya ngono kuwi. Ning aku ora rumangsa dadi kaya ngono kuwi. Ora usah sok ngapusi kowe. Nek pancen kowe dewa, kowe munggah ning kayangan. Nek kowe ora iso munggah ning kayangan, ora iso mituruti penjaluke anak. Gunane apa kowe disebut Sang Hyang Ismanta? Ismaya. Wis ora ana gunane percuma. Terus dewa apa kowe? Aja nyengeni karo bapak. Aku nang kayangan ki mbiyen wis suwe. Ning ra wis tau. Wis. Saiki aku tak takon sik. Kowe kok dadi wong kere critane piye? Bagong malah njur njaluk crita bapak ki piye to? Ayo critakno. Mengko nek kowe gelem crita, tak nei korupsi. Apa, Gong? Kuwi lho jalan keluar solusi. Oh, heeh, solusi. Kuwi senengane sok kepengin modern omongane ora tau pas. Tak nei solusi. Wes. Kowe tak omongi ya Bagong. Gareng Petruk. Sedela aku tak crita men adimu ki lega. Ha ya ngene ora ndak malah ngamuk bocahe matane wis abang ngono. Aku yang nggere mataku abang siji ngamuk, loro ngelih, Pak. Lho. Guys, cerita. Ya. Biyen kuwi bapakku jenenge Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal? Berarti kowe anak dewa. Anak dewa. Sang Hyang Tunggal saiki isih? Ya isih. Wah lah. Aku mbok ketemu Eyang. Eyang sapa? Eyang Tunggal. Wis rasa ketemu eyangmu ndak malah ngisru-ngisru eyangmu. Pokoke kowe tak critani, aku anak Sang Hyang Tunggal. Biyen ibuku kuwi nglairake ora wujud menungsa, ning wujud endhog. Lho. Endhog? Katutan telek ora, Pak? Aku takonane kok. Biasane kan ana templekane sithik-sithik ketok reget-reget kae. Ora, kuwi resik. Gedhe, ya gedhe. Edan. Terus endhog kuwi mau mbabar dadi wong telu. Wong telu sapa wae? Kulite dadi makmu gedhe. Makmu gedhe sapa? Togok Tejo Mantri kae mbiyen jenenge Bathara Tejamaya. Terus putihane dadi aku Sang Bathara Ismaya. Kuninge digoreng? Ora. Kuninge dadi Bathara Manikmaya sing dadi Bathara Guru kae. Mula tuwa dhewe Tejamaya, nomor 2 Ismaya, nomor 3 Manikmaya. Lah, bocah telu kuwi sing serikan aten ming makmu cilik Manikmaya. Kuwi serikan aten karo aku, karo Kakang Tejamaya ki sok ora cocok batine. Mula nalika semana aku janjane ming gojek karo Kakang Tejamaya. Aku ming ngetokake keprigelanku lan kasantosaning Kakang Tejamaya padha regejegan, padha gelut. Ning jane ora gelut, ming nyoba kasekten. Dening Manikmaya, makmu cilik dilaporke karo bapakku, ya bapakne Manikmaya Kanjeng Rama. Menika Kakang Tejamaya kaliyan Kakang Ismaya sami regejegan, sami rebut kepengin dados dewaning para dewa, nalindraning para dewa lenggah wonten ing Suralaya. Sang Hyang Tunggal bapakmu nesu modar. Terus aku didukani karo Kakang Tejamaya. Lah kok dadi kaya ngono pakartimu? Ismaya Tejamaya ora nyono yen kowe ndek gegayuhan wong tuwa isih meger-meger warisane tok alap sak kepenakmu dhewe. Tejamaya Ismaya nek kowe iso muntal gunung pagering jagat sisih kulon, kowe dadi dewaning para dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan, kowe tak dadekke dewa. Terus makmu gedhe Tejamaya ya adreng pikire wedi karo wong tuane gunung arep diuntal. Ning ora kalu wong cangkeme ora sedeng nganti cangkeme suwek gedene kaya ngono kae. Kepleh-kepleh ngono kae. Mergane ra iso nguntal gunung ora iso. Lah kok kowe ora cangkeme ra suwek, cangkemmu kuwi ora. Tutuk. Karo bapakne kok nyangkem-nyangkemke. Mergo aku nganggo igo. Igoe
Igo gunung pagering jagat sewetan tak serot, ora tak pangan ing tak serot. Kolu ora. Ming sawetara ingkang mlebu ning wadukku mula aku bentoyong wetenge kaya ngene iki isine rompalaning gunung pagering jagat sisih wetan. Rupaku terus dadi elek kaya ngene iki terus didunke ning jagat dadi tukang momong para satriya. Pakmu Gedhe Tejamaya dadi tukang momong para satriya saka tlatah Sabrang. Ngono kuwi critane. Oh. Berarti kowe anak Sang Hyang Tunggal. Berarti kowe mau ngenekke aku makmu cilik sing meren karo makku cilik sapa, Pak? Manikmaya. Manikmaya ya apa? Bathara Guru. Weh. Muridé pira muridé? Ora ndek murid ki Bathara Guru ki jenenge Sang Hyang Bathara Guru sing lengganing kayangan dadi pangareping para dewa. Kuwi jenenge Bathara Guru. Saiki ngene Mir. Mir menan Pak. Nek pancen kowe kakangne Bathara Guru, kowe mau ngomong. Nek jambu dipa nirmala, plem pratangga jiwa kuwi nggone nang kayangan. Berarti sing duwe panguwasa rak Bathara Guru. Iya. Kowe mongko kakangne. Bathara Guru didundang mrene, Pak. Bathara Guru ki dewa. Dewane rak levele dhuwur kowe. Tegese piye? Kowe rak kakangne to. Adi ro kakang ki mesti manut. Wis, Pak. Matek aji pameling. Bathara Guru kon rawuh nang kene. Mengko aku sing nembung karo Bathara Guru. Nek bapak ora kersa nembungke, bapak mung ngrawuhke tok. Engko sing ngomongi matur aku. Iya. Nek Bathara Guru ora gelem jotosane. Aja ngawur, Bathara Guru ki dewa. Dewane rak sing gawe kowe sengsara kaya ngene. Nek Bathara Guru ora ngandhake Sang Hyang Tunggal, kowe mestine dadi dewa, Pak. Nek kowe dadi dewa, anak-anakmu ki ya dadi dewa. Uripku ora kedungsang-dungsang kaya ngene. Iki ya ngembet karo penguripaku, Pak. Waduh, malah cilaka iki, Tru. Dadi masalah malah niku, Pak. Ya piye meneh bapak kudu nyanggupi. Dadi karepmu ngono. Ning aku ming sak derma ngrawuhke sing matur kowe. Aku sing matur aja kuwatir. Ning aja kurang ajar lho. Ora, santai wae wis to. Nek Bathara Guru meneke pelem pratangga jiwa jambu dipane ora masalah. Ora sida njaluk pelem, matak goleke bagor tak colongi kabeh. Ki malah nekat ora. Wis, Pak. Iya, nek karepmu ngono, coba bapakmu tak matek aji pameling. Nah, matek aji loweling, pameling, loweling. Men supaya Bathara Guru tekan kene, Pak. Iya, tak cobane ya, Bagong. Dicoba ning dituku lho, Pak. Ora mung dicoba-coba lecek engko. Iya. Omongane temblas ora karo-karan. Wis gawe, tak tunggu kene, Mir. Nyoto barang. Sidhem jroning pasewakan wadya kung tanpa sabawa. Nalindra Bekmarwa sing sang Katri gumulung Katri gumulung mangrempak ing wadya Kurta kula rek kiri ro nanggono magawiya gelar sigra andumuk uncunge Lurah Semar Badranaya tegese bakal duwe gawe matek aji pameling nenggih Sang Hyang Ismaya ngarawaken Kang Rayi Sang Hyang Manikmaya dadak sakoleng mangke kaya nompet mendung peteng ing nglimuti paduka aning pring apus sak nalikana kilat ing nyigar punang mendung temah biar surating Sang Hyang Pratangga Pati nyarang itu medhaing Sang Hyang Pikulun jagat giri pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti ya Sang Hyang Bathara Guru Honyang madya padha prapteng padukan pring apus kaget kadrakasan Sang Hyang para kawula wau
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana palelumut ambra kanggeng awito dencengan Mas Tunomo sidam sekaring bawana langgeng Kakang Ismaya ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya dene kraos batos kula tinimbalan dening Kakang Ismaya wonten ing papan mrigi Kakang Semar Guru Padararja sapraptamu pangestunipun Kyai Semar wilujeng niring sambikala Kakang kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana ya Manikmaya kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan iki wae iya ayo iki Bathara Guru kok ora nggo buku Bathara Guru dewa goblok ora ngaturna bekti Bathara Guru kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Bathara Guru iya ulun tampa pangestu ulun tampanana jenenge ulun apa Bathara Guru Pak jenenge ulun apa Bathara Guru kok ulun piye aku ngaturke bekti kok ulun tampa pangestu ulun tampanana engko gawe ganti jenenge iki muni ulun ki ulun ki nek basa kadewatan aku tak tonya modar kowe barang ulun ngono apa piye maksude ora ulune aku gareng kae nek nyebut awake dhewe ya ulun oh ya wis paham aku paham wis nggih ulun tampi pukulun kok ulun iki aku barang berarti ya ulun to nek kowe ya kowe basane dewa kok wah iki engko suwe lho terus iki engko nek ora digenahke Bagong iki cah ora paham pangestunipun pukulun kula tampi bekti kula kunjung nggih pukulun iya Bagong ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat nggon ulun prapta ning dusun Pringapus sayekti nampa wisiking Kyai Ismaya nun inggih pukulun bekti kula kunjuk iya nala garing ulun tampa pukulun bekti kula kunjuk iya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana nala garing Petruk nun inggih sangat anggen kawula nun inggih sangat anggen kawula dadosaken jimat pukulun Kakang Semar piye wonten menapa dene sing andika Kakang nimbali dhateng Kang Rayi menapa badhe wonten dawuh saking Kakang Ismaya sing gedhe atimu ya Guru aku njaluk ngapura anane aku ngrawuhake kowe iki jalaran aku nampa pamotahe anakku Bagong ingkang nyuwun supaya kowe dirawuhake ning padukan Pringapus kene wondene wigatine apa Bagong ben matur dhewe mengko aku ndak kleru wis tole matura pukulun Bathara Guru wis rawuh eneng kene ndang cekat-ceket aturna apa wigatine Bagong dalem pukulun ana wigati apa dene kita nyuwun tulung kelawan wong atuwa kita ngrawuhake panjenengan ulun sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung nggih pukulun iya Bagong ulun tampa angka kalih anggen kula nyuwun tulung dhateng Bapak Semar supados ngrawuhaken panjenengan menika astunipun kula menika namung kepengin nuruti dhateng pikajengan kula pukulun prisa piyambak to kula menika dados pangareping para kawula sak padusunan Pringapus mriki papan panggenan kula
Andilala kula niki kok duwe rencana utawa duwe gegayuhan kepengin bangun padusunan Pringapus. Iya. Nanging nalika semanten kula pikantuk sasmitaning gaib ingkang dumeling wonten ing Karna bilin padusunan kula menika badhe reja, mulya, ayom, tata titi tentrem, gemah ripah loh jinawi, ya lahir ya batin. Waton dusun kula menika nuwun sewu mbetahaken tumbal. Tumbali apa Bagong? Ngendikanipun dewa ingkang sampun paring wisik dhateng kula, tumbalipun menika mboten sanes namung kejawi setunggal pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ngendikane bapak kulon sing nandur. Ulun ora nandur nang wis tukul dhewe. Oh liar. Iya. Tumbuhan liar. Ngendikanipun menika dados daharanipun para dewa. Iya Bagong dadi daharaning para dewa, mula dewa ora ndahar. Sakliyaning pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Kuwi wis dadi panguripaning para dewa. Wondene unjukaning para dewa mau winastan tirta amerta ingkang dadi jalaran kena lara luputing pati Bagong. Wo lah nek ngoten nyata. Iya. Lah gandeng sampun nyata. Mila kula nyuwun dhateng paduka pukulun. Kula nyuwun supados samangke paringana wujuding menapa menika jambu dipa nirmala kalih pelem pertangga jiwa setunggal-setunggal kemawon badhe kula dadosaken tumbal wonten ing Pringapus mriki. Upami disade reginipun pinten kula nderek. Nek mboten disade namung dipun paringaken malah kepasang yogya katujuing nginu. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun. Wondene pukulun mboten maringaken. Ayo nyuwun pangapunten. Sampeyan ngerti dhewe watake Bagong. Bagong nek ora kelakon sedyane aja kok menungsa lumrah. Dewa wae kula ora wedi. Arep tangan sampeyan papat. Nek upama gelut sampeyan mesti urek. Iso nyekeli kula nganggo tangan papat ning kula mboten wedi. Nun ngapunten lho kula karena omongane anake Semar Siragil niku kaya ngeten iki sak penake dhewe. Iya ora dadi apa Bagong. Nggih, mula panjenengan latri menggalih. Mareke pelem pertangga jiwa menapa jambu dipa nirmala siji-siji napa kula nuwun sewu ana dewa tak bondo teng mriki. Waduh saiki mendem apa ya? Dewa kok ditantangi lho, Tru. Mbok ya wis ben jenengane Bagong ki nek omong sak penake dhewe kok ora tau dipikir. Engko nek kedadian rak ming njur sambatra bapak. Bagong ki rak ming kaya ngono kuwi. Ngaten mawon lantri paring dawuh. Bong pilahing. Kok malah janturan? Ora janturan iki sebutaning dewa Bagong. Nggih, kepripun? Yen kita nyuwun pertangga jiwa jambu dipa nirmala Bagong. Gandeng kita kuwi anake Kakang Ismaya. Mula ulun tentu maringake. Asli? Iya tenan. Yakin? Iya. Kula mboten pengin lho nek namung tinggal janji tok. Ora Bagong bakal ndak paringake. Saestu? Iya Bagong nanging ana syarate. Syarate napa? Bagong, Nun. Ulun kuwi susah. Sebabe ulun kuwi pendak-pendak sumurup karang wong tuamu. Ulun ki rumangsa sedih ati ulun. Lho, sebabe napa? Wong sak jagat ki padha nyembah kelawan ulun. Kabeh padha manembah kelawan Manikmaya. Ya Bathara Guru. Nanging ana siji titah ingkang ora gelem nyembah kelawan panjenengan ulun. Ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun. Ulun isin pendak-pendak dimidhangetake sarta dipiyarsake dening wong akeh. Sinten pukulun? Wong sing murang tata niku mang paring pangandikan. Mengke kula ajare. Wong karo Bathara Guru kok ora ngerti tata krama iki, wong menungsa ora ngerti unggah-ungguh. Mangendika pukulun? Ulun kepengin. Kepengin apa? Pelem. Ora Bagong. Ulun kepengin titah kuwi mengko nyembah kelawan panjenengan ulun lan nglakoni tata krama selama ing titah liyane. Sinten titah menika? Ulun tak matur kelawan Kakang Ismaya. Nggih, mengke nggih Bapak nggih ben melu goleki Kakang Ismaya. Piye?
Kula badhe nyuwun priksa menapa Kakang Ismaya menika tresna kaliyan Bagong. Sadurunge gareng karo Petruk, kuwi dadi anakku sak temene anakku sing mbarep ki Bagong. Wong iki dumadi ingkang sepisanan. Mula tresnaku karo Bagong ki ya lahir batin tenan, ora sembrono. Menawi panjenengan lahir batin tresna kaliyan pun Bagong, tegesipun Kakang Semar sagah nindakaken menapa kemawon kagem Bagong. Mesti wae gelem wong iki anakku sing tak tresnani. Selagine ngrawuhke kowe wae aku wani mergo dijaluki karo Bagong. Nek ora tresna tangeh aku bakal ngrawuhake kowe ana ing padusunan kene. Menawi ngaten kula nyuwun. Kowe nyuwun apa Bathara Guru? Kula nyuwun pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kula paringaken dhateng Bagong. Mboten namung setunggal nanging pinten kabetanipun Bagong badhe kula aturaken. Nanging setunggal syaratipun. Syarate apa? Kakang Semar, Kakang Ismaya kedah nyembah, kedah tata krama kaliyan ingkang rayipun Manikmaya. Kakang Semar kowe kok ucul klambi iki ngapa? Kok ming katokan training. Sik, Pak, sabar, Pak. Bareng Bathara Guru muni ngono kok matratap atiku. Kakang Semar, syarate Kakang Ismaya kudu nyembah karo Bathara Guru, kudu tata krama karo Bathara Guru. Mula aku terus ganti salin sandangan warok. Karepmu piye? Guys, ngene iki nek ming jak gelut aku ora wedi karo sapa-sapa. Bagong nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah Bathara Guru, aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja. Pak. Kowe bapak kowe. Nek bapak dipaksa nyembah karo wong sing ora wajib mbok sembah, aku ora ikhlas. Aja sayang. Iya. Aja, Pak. Nek ora kowe arep ngopo? Wis iki tak uruse, ora usah melu-melu. Aku ora nganggo pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nek Bathara Guru ora maringake, ora masalah. Kowe ngerti to, aku bekas maling. Ha iya. Pak colong pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Aja kuwatir, ora ming siji tak bedol sak wite. Bathara Guru, lho. Bagong kok ora tata krama karo panjenengan ulun. Merga tembung sampean seklimane nyocok teng ati. Nyocok teng rasa. Iki bapak kula. Bapak kula niku wong terhormat. Bapak kula niku nek ning terminal we dundang den karo kere ya, Pak. Maka dadi sampean ngunekke bapak ana syarate. Ning Semar kudu nyembah, kudu tata krama karo Bathara Guru. Sampeyan iku kudu madi saka kuninge ndok, ngono. Putihane bapak, kulite siwa togok. Sampeyan iku tiba enom. Ora ana sing enom kok duwe niat sing tuwa kon nyembah, sing tuwa kon tata krama. Dewa macem apa kowe nek kaya ngono kowe? Gong ora kurang ajar. Kowe cerewet meneng kowe. Ora nek wedi rasa melu-melu. Gong aku ming ngelekke. Petruk bali ana. Lho kok bali piye to? Cah jire ora. Mengkaro Bathara Guru wedi dumedheke tangane papat. Nek tinju terus sarunge papat ngono piye? Aku ora wedi, aku nggo sarung akeh banget. Ana sing tak plembungke bareng. Bagong pancen lambene sak penake dhewe. Lah kok dadi kita malah getak-getak karo panjenengan ulun. Merga kowe ora tata krama ru. Lho. Iki Ismaya, kowe Manikmaya, teja mayane togok. Arep sampeyan iku dadi dewane para dewa. Ning kudune kowe iki ngajani karo bapak. Ana perkara pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kok bapak kudu nyembah karo kowe. Ora iso. Ora mungkin aku sing ora ikhlas. Bapak gelem ning anake sing ora ikhlas. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Lho piye ta iki? Wis ganti training pajake ra wani. Iki siap nek ben kok gelut. Arep kowe nggawa dewa-dewa Triamin Watanawa. Triamin iki sinden. Apa?
Tridasa Wataknawa. Wah, ndeng Tridasa Wataknawa. Aku ora wedi. Apa anggem aku wedi kok njajal marang tak pamer karo wong padusunan Pringapus. Nek dukuhe ora mung karo menungsa, karo dewae wani. Waduh arep gleleng kereng. Ku cerewet ngopo bali ngono. Ngopo to kok nundung aku terus ngopo? Kowe lambene elek. Ana wong arep tampil dadi seri kok. Kowe kok senengane ngono gegol-goli. Kakang Semar kados pundi? Aku tak lepas perkara iki wis kono. Perkaramu karo Bagong. Lah wong niatmu ya ora apik. Kowe ora nganggep aku ki Kakang. Najan aku wis urip ning alam padang ning nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar. Isih mbok ndem ning atimu. Mula nek nganti kowe diwaneni anakku, wis kuwi pitukane. Wong nyatane aku ki ya dewa. Aku ya duwe kewajiban tumrap lempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Aku durung tau mangan siji wae, durung tau ngrasake. Anakku ming-ming ngrasake kok syarate wong tuwa kudu ndilat tlapakanmu ki. Kowe iki ndek nalar apa ora? Nganggo pikiran ngomong. Ora sak penake dhewe. Sirahe dikaki mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya ento. Bang kowe pikir wis kowe meneng iki wis kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan tak adepane rek. Nek nganti Bathara Guru nesu, pedusunan kene dilebur, ora masalah. Ora masalah. Aku mati nang dusunku sebagai kusuma bangsa, mbelani bumi kelahiranku. Oh, Arom jenengku. Dikenang sepanjang masa. Ora kaya kowe. Kadus kok jagake mengono genduran terus. Apa ana wong ngecapke gawe KTP ditarik 100 ki cuma model ndi aku tak takon. Ora wae. Oh, wae aku ngerti sambate masyarakatmu. Mula kowe iki ora bakal ditresnani. Ya wis ben ngarane ora ngono ya ora entuk dhuwit. Lah, kuwi gene kok. Saiki muni ya. Wis saniki kersane pripun? Kita wani karo panjenengan Ulun. Sing tak wedeni apamu? Bagong, kita wani karo para Jawata ditenono. Ulun metu saka ing padukuhan, nglumpukake para dewa. Ulun dawuh lamun Pringapus kene bakal tak lebur. Ora bakal ana titah ingkang urip ana ing Pringapus. Lah, kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi? Wis saiki aku tak takon, kawulaku salahe apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek mateni ana Bagong. Nek nglebur Bagong, ora nglebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewaning para dewa? Kok ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya? Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe nang jagat, kowe iki dadi petinggi nang donya, aku wis nglumpukke masa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Arep piye? Arep lebur Pringapus ora nang kene papane wong Bandayuda. Kenteng. Kenteng apa Pak Bandayuda, Pak? Ha, wong ora iso tantangan kok. Kenteng kawat blabar waja. Kenteng kawat blabar. Blabar waja. Lena dae ora pinter ing blabar-blabar. Kenceng kawat blabar waja. Neng ngono dititani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Wela dalah metu njaba Bagong. Hah? Metu njaba. Iki dewa ora mulang sing apik ya kaya ngene iki. Nek wis ijab, nek wis resmi aja tokke njaba. Bales malah. Sirahe ditutuki gite ora. Sampe naik dhewe. Ayo sampean metu tak tututi Bathara Guru. Saiki aku tak takon, balamu ya apa? Kekuatanmu ya apa? Bathara Guru kok tok tantang, Mangkel kok. Nek ming mangkel ora ya iso dipeper to. Wong ki nek
nek kulinga ngujo mangkel kuwi bakale ora becik. Apa-apa sing arep ditindakake dipikir tuna lan bathine digelar, digulung. Enjuk apa? Bathara Guru kae dewa. Wis ngerti? Sing ngomong nek kae tukang sumur ya sapa? Ning kae Digdaya. Aku ora wedi karo Digdayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Jaman saiki kok ngandhake kekuatan Kadigdayan. Nonsen. Wah. Ora ana ta iki sing dienggo kekuatan ki ming otot karo tenaga. Oh tenan. Nek muni Bathara Guru ki ora cerdas gegaman, arene bendone ndiase. Ora ana wong saiki ora cerdas gegaman iki. Wong saiki iki kulite empuk-empuk. Balunge iki getas-getas mir. Tak omongi, nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa sing ora sengaja, mlaku adoh mergo ora ana kendaraan. Ngelih mergo sandang pangan larang. Kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen ki ampuh-ampuh. Wong saiki kok muni ampuh, ora mangan sedina sambate ngarwara. Kon mlaku kowe ora gelem mung tuku rokok ning ngarep omahe numpak kendaraan. Ampuhe nggo napa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Heeh. Wong saiki ki angel nek kon prihatin mlaku kene kono. Yo numpak motor wae. Ya ngepit aku boncengke. Nah. Kon tapa saka ngendi? Heeh, wis coba. Bathara Guru wae muni ampuh, jajal kok adepane. Wah, pancen kowe iki ngeyel. Ora mung karo Bathara Guru, karo kowe tak ayeli kok. Apa meneh Bathara Guru? Ning tandang ana dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis gaweke teh. Heeh. Wis tak gelarke karpet. Oh iya iya. Lenggah sing kepenak ngunjuk udut iya iya anggere udut sing filter tak cocok sing filter tak cocok aku oh sing kretek oh iya iya sing wis kuning-kuning lek nyimpen 7 tahunan Pak udut marai mendem kok ditawake aku ya ora melu-melu lho Gong aku wedi karo dewa ora usah melu-melu tanganmu dekle sikilmu becik matamu kira nek kon perang bakale ora bakal terampil. Aku melu ora kok. Manut kowe. Kowe tresna ora karo aku. Nek kowe tresna karo aku ya ngewangi aku, nek ora tresna ya rasa, ora masalah, Tru. Aku ijene wani kok. Aku mati ning dusunku. Aku bangga, Tru. Nah, aku ora bakal apa gelo. Aku bangga mergo aku ndepani memperjuangkan nasib masyarakatku. Ngono. Ora mung doteng pelirik. Sono Pak, ngunjuk udang. Iya. Halo, nek njaba? Ya. Ora mlebu kamarku lho, Pak. Ora. Mantumu lagi bubuk? Ora. Kok jejeri? Kok alasane kowe arep tilik putu, ayo cilaka. Ora. Aku nang ngarep TV. Ana apa, Pak? Ana. Iki kotakan iki apa iki? Oh, uduh kuwi. Padake TV ora. Ora duwe to, Gong. Makane aku ketinggalan berita. Rek ngarep perang ora? Ora. Ngaso? Ya. Wah, dipenake aku. Kakangku sing tak tresnani. Bentuke kaya ngono. Angel golek kakang bentuke kaya ngono awake ting cekung. Guandem watu sirahmu mutar kowe. Dar. Iya. Ora rebutan. Heeh. Gareng pisan sok rebuti ngene bapak. Rek ngene bapak ora direbuti lho, Bang. Ora. Mangan saknane. Iya. Segane ndi, Bagong? Ayo kuwi meng sak gegem kuwi. Didom sing adil. Diokaile mamah kok ora wareg. Aku ngrasake kowe iki arep guyu e, Gong. Mamah kerep kok njur. Lha ora dadi jenang. Nang cangkem lajur kae terus dadi dilek rak suwi. Truk pernah ora, Truk? Ora. Kowe lha denak iki do tegel karo aku tenan to. Aku ora ndek masalah karo Bathara Guru, aku wedi nek karo dewa. Ana ngaso kono? Heeh. Nang mburi dhewe. Wo. Mburi omah dituku kok, Gong. Oh wis. Ya syukur nek. Wo mburi omahmu sarean ya, Gong. Ha iya. Turu kono. Guandem watu. Mburi omah sarean kok nuku.
Mah, wonten dawuh. waduh, Bagong nyeluk bojone Mah. Jenenge Gimah. Oh. Kae bapak diladeni, Mas karo wong loro diladeni ya. Nggih. Aku arep anu nyuwun pamit mangkat perang. Ngatos-atos. Kabar. Ya, heeh. Boki sampun dipun sebak sing sae-sae. Rasa nangis. Gaya wae. Dumek akeh wong. Aku masuk angin wis tok golek MC Sripah kok. Bareng aku arep perang kowe nangis. Saboten-botenipun kula tresna kalih Kang Mas Bagong. Pujak-pujana wae unggul juritku. Nggih, katos-atos Ya. nggih. Nggon cangkem kok nggon nirung. Kisbe kok nggon nirung. Katos-atos Mas. Kowe minggir sik. Nggih, ngestaken dawuh. Mun ndak salah. Salah napa? Aku iki nek ngambung sok salahe. Engko nek salah kowe, ayo. Monggo aku iki nek ngambung iki salah terus mesti sing apik salahe. Pun wong salah maksul sampean ngoten niku. Wis sah rewel. Sayangi anake ya. Nggih. Nek Mas Sedo pripun? Wong urip sing dinteni apa? Antri modar. Wis. Dadi nek perkara aku mati saka tangane Bathara Guru berarti takdirku, kodratku mati saka tangane Bathara Guru. Wis rampung lelakonku le urip ning alam padang. Nggih. Kuncen ana digedhong ana nek wis titiwancine arep nang ndi meneh. Nggih. Wis mung ngono kuwi hitungane wong urip. Ora sasa dadak werna-werna. Nggih. Arep muni ditambahana nganti ngentekke dit pirang-pirang nek wancine sowan-sowan. Nggih. Wis kono? Nggih, Pak. Wis tak kedhawuh. Pak, Apa? jabat tangan sing terakhir, Man. Oh berarti kowe muja-muja aku mati. Mboten, Mbok menawa. Kula niku kalih sampeyan niku ngabekti. Usratamu banter lho. Nanti dangkalku ilang kok. Wis ya. Nggih. Aku jane ya semedhot ning piye meneh larang ya jeneng kewajiban nek ora ngene masyarakat aku ora maju. Nggih. Nggih, Mas, ngatos-atos Ya. Ya wis. Wis kana gerono. nggih. Hei. Wonten apa? Kok kayane aku ora lila. Mboten lila pripun? Nek aku mati mesti kowe kok keke uang mesti, Mbak. Makane dikake tak sunsik kana wis turahanku. Nggih. Ngatos-atos. Ya misimu ya, Mas. Inggih ngatos-atos. Bathara Guru. Ayo. Rupak wani, jembar wani, legane ati ora bakal aku mundur sejangka.